Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak, Ibu, guru, lan warga SMK Negeri Setunggal Banyumas. Puji syukur dumateng Gusti Maha Kuwasa ingkang pareng paringi rahmat lan hidayah saengga kita sedaya saged kumpul wonten mriki. Kula wonten mriki badhe medharake babagan karesikan sekolah. Selaku kita warga sekolah, karesikan saged sangat kita tumrapen ing lingkungan sekolah. Lingkungan sekolah kita resik, kita ugi angsal dampak positif. Salah satunggalé KPM dados aman lan nyaman. Karesikan sekolah saged ditingkatkan kanthi cara mbuwang sampah ing panggonan ing sampun disediakan. Memilah tiket kelas kanthi teratur. Cekap semanten atur kula menawi kula salah atur utawa wonten kekurangan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.